Sandik TB sugeng dalu. Wilujeng dalu, Bu Cangik, Bu Limbo. Nggih, kok niki gentos pasangan melih. Nggih. Mesti urusane dhuwit mesti biasane ini. Mboten. Nggih. Wong niki kan spesial Wah, spesial. ing panjenengan ingkang ngasta kula padoske rencang ingkang anyar gres. Oh. Ingkang tasih murah. Oh, ini jenis politik nggak boleh seperti itu. Mboten, mboten. Nyambut gaene bareng yo didum padha. Nggih. Leres jenengan, wong kula teng mriki nggih mboten pados dhuwit. Lah napa? Nggih, apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Wah iya. Gayamu cicilan BRI bojomu nangis rasa bayar kok ning Sorry bro, bojoku wis ra duwe BRI. Lah apa? Saiki melok mekar. Malah nemen. Oh, sombong ya. Derek tepang Gladiwano. Nggih, Gladiwano, nyuwun pangapunten salam, Bang Swastiastu, namo budaya, salam kebajikan, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Riyen enten Cak Slendro. Nggih. Cak Slentem. Leres. Pelok nggih enten. Heeh. Lah jenengan napa? Lokdru. Mboten. Lah napa? Dados tiang-tiang ingkang sampun sukses menika kula ingkang ganduli. Dados kula diparingi jimat asma Gandul. Oh, Nggih, Cak kula Gandul. Gandul. Nggih. Asma Kinarya Japa. Tegese. Niki saking bapak kali ibu Gandul menika wonten werdinipun. Yen Werdine? pangapunten, Gandul gan kuwi ganteng. Dul. Ndul kuwi peduli. Dados kula teng mriki dikanthi kalian Mas Andi TB peduli dengan seni dan budaya. Karena seni dan budaya itu adalah suatu jati diri bangsa. Tepuk Tinggalan tangan, para elok. leluhur. Iya, Oke. nggih. Orang bijak sudah mengatakan barang siapa yang meninggalkan dengan jati diri akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Wah, betul. Tepuk tangan untuk Pak Hadi Setiawan, matur sembah nuwun. Piye Mas, pinter omongane sik 50 lho Mas. Sumpah. Nggih, iya. Nek yo didandani sing apik. Nggih, Pak Hadi niki lho ngagem blangkon Yogjan. Lho, jat mika luwes kaya mengkono. Bagus. Lah Lah, jenengan nek kula tak pripun? gandul bareng Pripun? gawe blangkon kaya nyunggi takir malah ora. Benten no. Nggih. Gandul kuwi apa? Gan kuwi Ganteng, ganteng. Dul kuwi peduli. Beten kali niki. Kula nembe ngertos nek singkatane Andi TB. TB. Jenengan pun paham? Dereng. Lah niki TB T kali B. T menika telek. B menika bebek. Dadine Andi telek bebek nggih niki. Nggih. Kuwi ning kene magang lho. Waduh. Aku nek modhono kono ya kalah Kowe neh no kok aku. bengi iki lancang men ngelokno juraganmu telek bebek, mati uripmu iki karek ning aku. Oh, enggak bisu. Ah bisa. Nek apik ya terus, nek elek aku balik karo sing lawas. Sing lawas wis dijak komet. Iya, iya. Main ning gone ingkang Kakang Mas. Nggih. Medyan wilujeng dalu Mas Cahyo. Sing dalu. Alhamdulillah saged sowan teng gene Desa Lamong, Leres. Kecamatan Badas, Kabupaten Kediri. Kula teng mriki pun apal kalih piantun mriki. Asring tindak mriki. Sering Nggih. kula nek menawi teng Kediri niku manggi rencang kula. Sinten? Lho. Kades lek apa? Lamong niki rencang kula. Masya Allah. Kanca Facebook Pak Harimau niku. Pak Haryono. Lah nggih Pak Haryono sing gagah kaya harimau. Nggih. Wah niku dadi kades pun 3 periode. Wah, hebat. Kula niku nganti apal teng mriki niku sing dadi carike niku putranipun piyambak Bu Fisti. Oh, kok apal banget. Apal sing dadi modene niku Carik Muji. Dukun pijete Carik Muji, modene Sugeng, apal kula ni. Tempat rekreasine Banana 1000. Apa kuwi? Dang Sewu. Wah iya. Ngono yang dadak dicekak. Ngono dadak di Inggris nih Ben sampean. terkenal. Ora sampean karo Pak Lurah kok ketoke akrab no ada hubungan famili apa piye? Niku termasuk kula kali Pak Haryono niku beda bapak. Beda bapak. Tapi liya ibu. Tunggal mbah aja-aja. Mboten. Tunggal Nabi Adam. Wah iya. Lho niku matur sembah nuwun. Wah kula wau mampir teng kene dandan teng Polindes. Wah luar biasa bangunane apik, lampune padang, jadi ngiralok banyune belas. Lho mau kula ngurupke dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho kula pipis teng mriku golek banyu ora ono terus kula mbeta obat. Oh,
Lara apa kok nggo obat? Lho, obat abetke niku lho, Mas. Waduh, ya ampun. Wah, matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah, niki kalih kula niki kados bapak anak. Nggih ta. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Hadi niku masyaallah. Zaman Covid kula niku panggih teng kene anu Pak semampir tangklete Pak Hadi. Lho Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, sepi. Langsung kok dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak. Diparing ning jenengan. Paringke kula matur sembah nuwun Pak Hadi. Dermawan berarti. Nggih, kala wingi panggih teng Pare. Nggih. Lah kok Mas Andi badhe tanggapan to? Mboten Pak, kasih sepi langsung ngetokno dompet seret 200.000 diparingke bocange. Nggih, 500 pisan. Wah, priyantun kok blatere kaya ngono. Terus petok neh ora? Niki mau Panggih malih Nggih. teng alun-alun Kediri. teng alun-alun. Nah, Mas Andi, nggih Pak Hadi badhe tanggapan to? Nggih Pak niki pun wayahe rame. Lah kok ning ngono dhuwitku 500 balekno dhisik. Olah tibane titip ta. Karo utang apal karo daerah Lamong kowe. Apal? Oh, Lamong itu sebuah desa yang terdiri dari 2 dusun. Nah. Aja sembrono lho. Tenan. 2 dusun apa ae? Dusun Lamong kare dusun Lamiran. Iya. Nah, RT-ne 10. RW-ne 10, RT-ne 23, jumlah penduduknya 6.449, rondone 574 lho. Apal sing kok apalnya nggon rondo barang lho ora nggih. Mergo survei Pak teng mriki. Sampe Survei ya, dagelan survei. apa sensus penduduk iso kaya ngono iki. Nggih ngapalne sithik-sithik. Lah, nek Pelestarian survei- seni budaya Lah, leres. temanya. Leres. Nek tapi nek karo rondo iki ya aja disia-sia. Ora guyon nek Mas. Wong jeneng rondo iki wis ra duwe sapa-sapa. Heeh. Atine aja digek gelo. Apa maneh mok gek kuciwa nek kirane kowe wis ra tresno mbok dititipno ning balai desa. Ben dipangan kami tuwa. Alah iya. Kami tole. Maksa aku Weto wis diuber. papunten. Papunten nggih Macange Bu Inggih, Limbo. inggih. Wah, saestu lho kados kesugrukan Gunung Sari Kaluberan Segoro Madu kula panggih jenengan. Katane sastrane luar Matur biasa. sembah nuwun Kicah Yokun tadi. Nggih. Kang sampun kondang sampun viral. Nggih. Mapan wonten ing dusun Desa Lamong. Lamong niki kula enten pantun. Pantune pripun? Kagem warga masyarakat Lamong lan sedayanipun. Mestine penuh dengan doa lho. Insya Allah berkah barokah. Nggih. Tuku Pripun, Mas? lontong wadahi tampah. Cakep. Mugi-mugi wong Lamong pinaringan barokah Allahumma. Nggih. Alhamdulillah. Tuku lontong lalapane krai. Muga-muga wong Lamong kathah rezeki Allahumma. Amin. Masya Pisang kas. Allah. Yo, siji kas. Tuku lontong jangane semur. Muga-muga wong Lamong kabeh panjang umur Allahumma. Amin. Masya Selanjutnya Allah. Cak TB aja kalah. Istimewa. Pantunnya Ngono kayak apa? kuwi. Seniman ki harus dikelihatkan seni dan budayanya berkata-kata. Parikan no isone tuku lontong. Ketok nek arep ndongakno Lamong to. Ngepas Sing kreatif. Tuku kendi dicampur genteng. Cakep. Pak Hadi kula rokoke dereng. Iki Ngising-ngising senengane kok iki, mirang-mirang Pak. ning wong iki lho iki. Lho Ketua. Lah nyapa mirang timbangane kowe? apa? Lah kowe iku mau nyemoni kowe. Kok nyemoni piye? Kowe mau parikan ndongakno gawe Warga desa Lamong nganggo pantun, piye? tuku lontong lalapan krai. Artine Wong Lamong kathah rezeki. ndongakno gawe Pantun. ngaten niki leres napa klentu bocah? Ya bener. Benere kon ndi? Lho ndongakne piyai kene. Kita tanda cinta kita kepada warga masyarakat Lamong adalah saling mendoakan. Nah, Nah, kuwi. gudange pantun nggih menika Bapak Nggih. Kicah Yokun tadi nggih Mas Yoyo. Nek jenengan dos pundi, Mas? Napa? Pantonipun kagem wong Numpak Lamong. andong dinane jemuah. Pak Andong. Artine Artine kabeh piyai Lamong tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Apik nggo pantun, B. ngaten niki bener. Bener. Jenengan nate pirsa, kiai, alim ulama, ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pireng ngaten mboten? Ora. Lah kok sampean benerno ndonga gawe pantun? Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok bingung? Lah nyuwun sewu saiki apa nek gawe pantun imam ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim Bismillahirrohmanirrohim. Main dadu tengah alas full audu biro binas iki salat bare jam piro
Donga menika sing prasaja kemawon bloko suta apa anane penonton paham malaikat nyatet ora bingung. Oh, dadine rasa perlu pantun. Donga nggih pantun. Yen sampeyan piye dongane yen ra pantun? Duh, dongakno niku nggih sing bloko mawon mugi-mugi sedaya warga Lamong tansah pinaringan bagas kuwarasan, seger waras adoh saka bilahi cedhak rejeki, ayem tentrem slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi wis cukup. Lah terus tambahi piye? Lah generasi penerusnya terus piye cutel. Ya muga-muga padha duwe anak sing lanang soleh, sing putri solehah Allahumma. Amin. Kuwi nek sing ndek anak dan Iya, sing no. ndek anak. Lah ya berusaha. Ya berusaha wong kowe kurang ngerti resepe lho. Lho ora duwe anak resepe ya berusaha no tirakat Sewu, lho. Mas. Nggih. Iya ta. Niki enten hubungannya kali kebudayaan. Budaya kan macem-macem to, Mas. Leres. Kula niku nate pikantuk resep saking Mbah. Carane duwe anak niku kula pun ngertos. Nah, iki aku perlu sinau lek iki. Piye. Niku wonten dua cara nyuwun sewu Pak Adi. Kalau mau punya anak itu harus pakai dua cara. Yang pertama satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif. Terus Lah nek medis, Karo alternatif. nek medis piye? Medis niku periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi? Spesialis ogo-ogo. Alah yo. Aku ora ngerti yo mbak takoni. Lah wong kene ya padha Dokter spesialis, Mas. kandungan. Nggih, mangke diparingi penguat janin dan juga penguat kandungan insya Allah iso melekat iso ndang meteng. Kuwi Kuwi nek secara medis. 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 Lek alternatif. Alternatif niku diurut, Mas. Diurut piye? Diurut niku maksudnya Oh nganu dipijet. diurut atau dipijet iki lho. Umpama nyuwun Diurut sewu. ning ngono lho. Niki asmanipun sinten? Birgita. Mbak Birgita niki wis nikah 5 tahun 10 tahun kok urung duwe anak akhirnya gawe jalur alternatif. Niki diurut. Carane ngurut. di nganu diglonyori nggo minyak. Ora. Digere. Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua kowe, ketiga aku, keempat Mas Cahyo, kelima Pak Hadi terus Pak Haryono. Mesti duwe anak Mas niku. Sumpah niku. Gah aku lek nomor 4 gah aku. Wah jenengan malah bisa ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan, iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan yo iso dadi tuntunan nggih ngoten to Mak Cahyo Leres, Blimbung. leres. Dadi nek omongan iki ora kena saru-saru. Ora. Apa maneh sampean di hadapan para lenggah piantun agung, para piyai agung yang istimewa, mulai saking tingkat provinsi nganti tekan daerah desa. Wah, Dinas Kebudayaan ingkang makili Bu Leslie Bu Citra Leslie tesih Pertiwi. lenggah nggih. Bu Leslie tesih lenggah. Wah, Bu Leslie Pak Hadi lho menika piantunipun. titele wae esos. Apa? Sarjana sosial. Wah, kados bojo kula, Bu. Lho, bojone piye ndek titel? Bojo kula elek-elek niku titele nggih SPD MMD. Wah, sarjana pendidikan. Saya ngomong sapa? Lah Master Manajemen. SPD MMD kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Cukup pacaran 2 tahun terus meteng. Rak nek nggih contoh babar Boten nggih, belas. contoh nggih. Nggih contohi Pak Hadi lho. Nyapa? Pak Hadi Setiawan iki lho. Nyapa? Loh, pemimpin yang sangat luar biasa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang merakyat. Betul. Manggone ning gone provinsi. Hmm. Niki alhamdulillah iso ngei contoh ning gone wargane contone Bapak Haryono pinangka Bapak Lurah sing biyen ra tau wayangan, hari ini wayangan. Tepuk tangan untuk Desa Lamong. Loh, iki ya mergo pemimpinnya yang tegas, yang bijaksana. Tan bedane kados panjenengane. Nggih. Nyapa? Ki Cahyo Kuntadi. Ngopo? Iki ya pemimpin pada pagelaran malam ini kabeh iki didorong saking doa orang tua dan dukungan seorang istri. Betul. Lah nyapa lho kok ngapik-ngapik Mas Cahyo wis ngerti nek Mas Cahyo kene dadi dalang aku wis ngerti. Lho lah ya. Lah ngopo? Lho hebat lho Pak Dalang pemimpin ki abot lho. Dalang kok abot iki sing ngomong sapa? Mimpin para yoga sinden, tukang son, tukang terop kabeh iki pimpinane Pak Cahyo. Nyuwun sewu. Mangke ngoten to nggih? Nggih no. Nyuwun sewu Pak, kula tak tanglet dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan. Loh, Iya to saiki. Nek Kula abot menika- niku diselehno nek enteng digawa. ora ngono. Kula niku lak dadi kanugrahan saking Gusti ngantipun paringaken dumateng kula menika lak Nggih. iso ndalang. Betul. Kula syukuri. Nggih. Akhire nggih mayang niku abot kaya ngapa, waton iso gawe bungae tiyang kathah niku tegese dadi pahala. Abote nggen pundi? Loh,
Wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil nyambut gawe sewengi. Lah rumangsane yoga niki mboten nyambut gawe. Yoga niki nggih nyambut gawe, Pak. Ning enek sing kurang. Napa? Mripate padha nyambut gawe ya, yoga Nggih. kali dalang. Nggih. Kupinge ngrungokne. Nggih. Lambe penggirong kaya sing kaya kuwi kan enek ya. Nyuwara, nggih. Nyuwara nggih to. Terus Ning yen pengrawit kakinya diam, yen dalang tukang jaipong niku sikile nggih obah, Pak. Nek ora dipenyet muni iso bam bam bam, ora iso bem bem bem. Oh, Abote nggih pundi jenengan dugi mriki nggawa debok ora? ora. Lah nggih enteng. Wong teko rene ora usung-usung debok karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Dok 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 dok. Oh, 100 yuta. Abot apa enteng? Ya abot tetepan mergo aku nggawa cerita. Aku ki sutradara atau pimpinan pertunjukan. Dadi sukses utawa orane wong sak panggung gumantung dalange. Gawe cerita. Apal mboten? Apal. Enteng apal kok. Nek ra apal kuwi abot. Urung lek menyampaikan wejangan-wejangan petuah-petuah upamane satriya sing apik iku kudu sepi pamrih rame gawe seneng tetulung marang pepadaning urip men uripmu piguna tumrape nusa lan bangsa gawe kata-kata ngono kudu apal Kudu apal. Dibayar mboten? Dibayar Ya enteng dibayar to, Pak. Nek ora dibayar kuwi abot. kuwi jenenge jer basuki mawa beya Maksude tegese kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan gandeng aku wis rekoso imbalan kebijaksanaan yang terbaik oleh Bapak Hadi Setiawan akhirnya aku didhawuhi mayang menghibur masyarakat Lamong judule napa niki wayangan? no Judule lakon. Wahyu Katentreman Jenengan iso nglakokne mboten? ya iso Enteng niku, Pak. Kok ngeyel iku lho. Pamunten Mas Yoyo, pamunten. Nek ra iso nglakokne bingung niku nembe abot. Ning Wahyu Katentreman iki versine akeh. Piye carane men iso beda-beda ngono kuwi. Saged mboten jenengan? Iki lakon iki beda karo sing wis-wis. Saged napa mboten? Yo genah iso tanggung jawabku. Lah yo enteng. Sampeyan kok ngeyel to, Pak? Sekedap kula belani niki. Ndik Andi, Dalem. kowe tau ngemut mercon bledos ning cangkemmu. Nesu jenengan iki. Lah sampean nyepelekake gaweane dalang. Mboten nyepelekne, Pak. Kuwi arep bela apa? Engko sik to. Kowe iki lho ning ngene iki lho melok sapa? Melu sapa piye? Kok ora mikir ora sadar diri lho. Sadar diri. Omamu Tuban. Heeh. Aku mbloro mok bel, mok kenake Mas Yoyo. Heeh. Kowe teko kene iki lumantar Mas Yoyo, pas dalan. Wis ngerti. Mati urip iki tergantung karo Pak Yoyo. Mok wilang-wilangke mok isen-isenke. Kok iso mati urip tergantung Mas Yoyo? Lho, sing nyekel bayarane sapa? Sing nyekel bayarane kene. Pak Yoyo lah yo, ngene nganti Pak Yoyo gelo kowe ora dibayar. Kene mek nyekel tok sing bayar iku Dinas Pariwisata Kebudayaan karo Pak Hadi. Ning diliwatne aku. Lah nggih cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh, Kok sik ngeyel iki. Krek. Nggih napa mboten nyuwun sewu? Ora beda karo makelar beda. Loh, nyuwun sewu. Piye? Sing ngebel kula kan jenengan. Aku. Mas tanggal 22 wayangan ning gone Lamong Badas Kediri. Bener. Gen apa mboten aku tak. Saged sing ngebel jenengan. Nggih. Sing bayari sinten? Sing bayari ya panitiane liwat aku. Lah nggih jenengan liwat hitungane sampean ki Bang Mekar mung diliwati tok. Sep. Lho kok Lambene ngeyel. syukur jeblak. Aku ora trimo lek carane ngono kuwi. Ora trimo kula dereng menehi kok. Oh, sik to. Kowe tak kandhani sebenarnya ya, Nggih. sebenarnya panitia EO itu telepon ke saya. Betul. Utusan saka Pak Hadi. Nggih. Pak Dalang komplit sak dagelane mangke pelawake sinten kula nderek kemawon. Leres. Lajeng kula usulke Nggih. dagelane Cak Andi TB. Lah upamane sing tak usulke dudu sampeyan, bengi iki sampeyan merongos ning omah. Ora mungkin. Lho kok ora mungkin? Mergo bengi iki sing nganggur karek aku tok. Liyane tuh tanggapan gelem ra gelem ya aku karenan. Sampeyan ra iso milih. Iya lek kuwi bener Arep pancen. pilih komet wis karo Mas Kangko. Iya. Jok Kluthuk wis karo Pak Minto. Tak percil no. Lah percil tanggapan tenggene Pak Eko. Karek sisone sapa? Mondol. Heeh. Mondol karo Yudo. Oh iya. Sampeyan gelem ra gelem pilihane namung kula nggih napa mboten? Iya. Nah, ngono. Mula gandeng kowe tak pilih, ayo kita chemistry. Lah. Bersatu. Ojo saling merendahkan martabat. Contohlah Bapak Hadi Setiawan. Piye? Nek kula ibaratke panjenengan iku dadi pamong. Pemimpin. Pamong. Lah iya. Perwakilan rakyat itu wakili rakyat bukan pemimpin tapi pamong teng kebudayaan. Nyuwun sewu kados Semar. Semar niku lak pamong to. Ora mung mamongi mimpin kawula cilik tapi juga pamonge para satriya Pandhawa. Padi nggih ngaten.
bukan hanya menyerap aspirasi masyarakat tapi juga mengawasi jalannya roda pemerintahan. Leres napa mboten? Leres. Saniki kula takon. Pripun? Punakawan ngertos mboten? Yo ngerti aku dalang. Sinten mawon? Semar Gareng Pitur Bagong. Punakawan sing tugase abot dhewe sapa? Semar. Lho kok saged? Lah bapake mimpin dhek, mimpin anak-anake, mimpin wargane uga ngayomi karo para Pandhawa. Aduh, bener lho, Be. Bengi iki Pak Edi salah. Piye to? Nyuwun sewu Punakawan ngertos? Ngerti? Sing tugase abot dhewe sinten? Semar. Kok iso? Lah kuwi bapake Gareng Pitur Bagong nuturi karo anak-anake lan uga nuturi karo para Pandhawa. Aduh, aku isin karo Mbah Suklon Suwondo aku nek ngene carane iki. Aduh, jatuh martabatku. Kowe aja nyandak-nyandak bapakku ngopo teko bapakku barang. Semar ki abot lho. Ilmune jenengan aduh kurang jangkep oleh nyerep ingkang rama. Sampeyan ra ngerti wayang, lakon sing akeh magepan karo Punakawan, mesti Semar mbangun kayangan, Semar boyong, Nggih. Semar mbangun jiwa. Biyen erane Pak Harto, Semar mbabar jati diri. Selalu Semar Bangun niku abot. abot. Punakawan sing tugase abot niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwariwi Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, nggawa penumpang ben bino ora tau sambat. Rena keprondasmu kowe. Loh, kok jenengan nesu niku Kuwi pripun? bis. Lah jenenge bis napa? Bagong. Apa eneng bis Semar? Kok ngeyel niku lho mesti. Bacok sisa lho yo. Abot Bagong niku. Dalang kok padake kaya bis iki lho. Ning Punakawan sing sugih dhewe sapa? Punakawan sing sugih dhewe Prabu Puntadewa. Punakawan. Punakawan. Iki Semar Petro Bagong Gareng. Nggih anu to Gareng, Gareng anak mbarep masih sugih. Ora iso. Ya sing sugih si dhewe sinten? Semar. Lah kok saged? Duwe toko Mas Semar nang Tinti ora ya. Wayang sing nggone omahe ra tau sepi sinten? Semar. Alah Semar iku sosok ana sepine. Kresna. Alah Kresna sosok tinggal arisan bring sepi. Ora ngerti to? Ora ngerti. Wayang sing omahe rame dhewe niku Baladewa. Kok iso? Oh Baladewa saiki barange ayu-ayu kabeh, Pak. Cah cilik-cilik wah tenan rame lampune kelip-kelip. Lambemu menengo. Padi biasa kalih mboten percaya kalih kula teng. Iki omongan kok sak kowenake dhewe lho. Baladewa rawame Pak terus saiki, Pak. Ah, Banana Wantosene kalah, Pak. Kuwi ra kok koyo Loh, nek mboten percaya jenengan tanglet iki lho. sapa? Loh, niki nek wah piye to? Lusi Brahman. Lusi Brahman niku pegawai negeri, Bener. sosone bengi tanggapan. Tapi nek mboten mayang, niki tenggene Baladewa, Pak. Usaha Kowe aja menghina lho kowe. Fitnah lho kowe. wira swasta, Pak. Ngopo? Bakulan es. Kok es? Es mari Mas. Piye no wi? Dadi nek ana wong lanang liwat, mari Mas. Mari Mas karo jajus. Sik, jumeneng Mbak Lucy, sampean kudune seorang wanita harus bisa memperjuangkan emansipasi wanita. Coba kaya apa? Duduk, duduk. Punten. Nggih Bu Lucy alhamdulillah sehat seger waras. Menika ndereke Pak Cahyo. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahya Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah langgih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten riki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku Injih. matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingking jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi TB ngelokne jenengan mari Mas ngono mau. Luwak niki ta? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwake pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng yo ben. Penting gak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Nggih. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Leres. Kagem contoh menika Bapak Hadi. Setiawan Wah, nggih. Bapak Hadi Setiawan, piyayine sampun karismatik. Manunggaling Piyayine kawula Gusti. sabar manunggale kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah, syukur. Klebet Pak Lurah Lamong nggih Lebet Makassar. Pak Lurah Lamong, Ibu
Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata inggih rawuh keluarga besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bopong. Rai ku ditabrak bis bagong. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok slenting-slenting kok mireng boten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau grem. Jenengan teng Baladewa ngoten. Jare jenengane teng mriku senengane parian kian. Tanjung Perak kapale kobong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong ngoten niku. Terus aku liwat karo jawab. Nggih. Tuku duku katutan lengo. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Pak Lurah bere mojak lho. Pak Lurah iki ra tau survei. Nggih. Mboten kami guyon kula niku ngertos elek-elek ngaten iki ditelebat lho Mas. Kok elek-elek piyayene cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibaratnya Kok kaya rupamu bagus-bagus cara nek cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Taji. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Mboten son horeg. Iya ngebungi gundulmu kuwi. Apa kowe? Nesu wae nesu. Sampai aku ning kene iku teko iku aja nesu. Lah ket mau pirang boro ki ngalem bono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sindene kicah yo Kuntadu. Kuwi dalang kondang. Kuntadi. Lho, ngerti rupamu malih arep muni Pak Kuntadi klir Kutandu. Gila. Mas, Apa? Kuntadi ambune ngene iki to. Ora enak Kuntadi niku. Kowe karma sing kok tampa kok. Sik to jane wis arep Lah minta ngenyek maaf. yo lek ngenyek nyun sewu. Lho, lho wangi to? Ambune apa? Ya, ambune anu tok iwak pitik aku arep mangan iwak pitik yo. Iya, iki lho wangi awakmu lho. Lho, wangi to? Oh, iya. Mambu. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh kuwi perawatan. Sinden kuwi yo. Arep raup kuwi lho, nggih cuci muka, facial kuwi lho, gawe krem sing larang. Alah gawe krim karo bojoku ya ora ana apa-apane. Kowe lagi skincare, nyuwun sewu elek-elek bojoku nek kemu iki gawe banyu aqua. Teng gleleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus iku ndamel sprit. Raupe mawon Fanta. Cawi niku lho ndamel ale-ale, Pak. Nek pirang-pirang dino bokonge direbung semut. Oh, tapi lewegi, Pak. Ora percaya, Bu Kesi. Benjing ndamel ale-ale iki. Mas Cahyo mesti seneng Mas. Lewegi, Mas. Ora sudi. Sembrono iki lho. Lah ndamel napa? Ora wis banyu biasa ora. Lah, biar rasanya ra ono. Wis sabar dino disepele gak apa-apa bulusi. Sampeyan jare abape mambu, aku duwe cara ben abape ra mambu. Ora enek apa? Dinget. Ora ono. Sinden kuwi sing mambu kabeh cis ambune lenga wangi. Masamu sinden lagi gebres metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Keringete sinden metu ali-ali. Bloboke mawon kape lho, Pak. Gebres kok metu mutiara iki dadi Lho, apa? sinden masa kini kok. Tapi yo kebakcut kok keringet kok minyak wangi. Mbok disesuaikan contohlah Bu. Sinten wae? Yo, apa? Aja Bu didudoi. Citra Pertiwi. Bu Leslie, Bu Leslie Asma Kinarwa Japa. Leslie, Les niku saking ibu, Li saka bapak. Wis. Aja sampai kleru ngatekne lho. Kok ya kok ora ngertekno derekne ning ibu engko. Ora sungkan karo Bu Leslie kok sombonge kaya ngono. Loh, Ibu Leslie loh. Sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita Nah, ya ta? betul. Seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek namper larang ramu. Wis sampe Ngono pelok. kuwi tengere wong wadon ki ya rasa. Ya ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu di derajatnya di bawah laki-laki, manip lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Leres mboten, Mas? Heeh, bener. Ya, pinter ya Mas, rupane kaya jen ritek ya iso. Wa in sakartum apa Mas? Iki lho pokoke Wajikan aku balai kapartum ina ada bila sadik. syukur sepenting ku syukur, aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rino wengi gawe sapa? Wong wedok. Paham ora kowe iku?
Lah kuwi ya wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Masya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono ngono. Golek sing kuru nyapur rabi golek selemu. Piye to iki? Lah masya aku mbiyen ya kuru. Kuru. Piye potonganmu kok celengan Semar lho. Kowe ora ngerti Bapak Hadi karo Ibu iku lek pengen golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono ku lho. Yo makane undang Lucy Brahman. Nggih. Ngono. Tak yo sinden bergitai bodine kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Alah lah potonganmu kaya sepeda motor Nmax ngono kok. Apa? Anggere enak terus meke-meke. Wong kok sosok. Sik, Mas. Kok sing rukun Nggih. ngeno to jane kok sok. Nyelani riyen nggih. Nggih. Menika wonten awala kepada Ki Cahya Kuntadi dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwa khususipun Ki Sukron Suwondo rumiyin. Nggih, dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Huning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Wah, iki. Nggih, sik sijing kasisan. Nggih. Nggih, sing maca sampean B. Ki rada ruwet tulisane. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik, kula penggemar wayang kulit siapapun dalangnya. Kula badhe nyuwun gendeng Gending. Wong aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni iki. Lah kudune. Dikeki wulu. Endi pulune? Masa digubut nek rambut. Bol timbul. Kendang to. Tak lho, kok malah ngeslot. Adake kowe ora. Tak kei wulu sih. Baleni. Kula nyuwun gendeng alah ceblok tak kei sing akeh ya, Pak. Jawa kono wulu sing akeh. Lani. Kula nyuwun diwut-diwut kakean. Kula badhe nyuwun gending gubuk asmara sesideman. Oh nggih. Matur suwun saking kula Bung Sam, Pak. Bung Sam. Bung Sam. Nggih. Nggih. Niki Sing minangkani Mbak Lucy yen gubuk asmara jos dek. saestu. Tenan. Napa? Sangat menjiwai. Anu pau Sri Uning riyen. Niki Bu, enten Sri Uning. Gending. Niki kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Nggih. Ya kowe siap ora wong Tuban lho. Ya siap. Lakone Sri Uning ya? Sri Uning. Nggih. Oke. Kowe dadi Sri Uning. Oh iya. Dadi Sri Uninge kowe. Kowe iso apa ora? Halo. Lah kok malah ning kono lho? Lapo? Kowe dadi Wiratmaya. Lho, iso Wiratmaya kok. Lakone apa iki? Sri Uning. Dadi Sri Uning sapa? Kene. Mau. Lho, Aku ya ora sudi. Nyapa? Wiratmaya rupane kamu kaya wedhus. kok gekerne yo. Iki tak toprakne ben rukun chemistry-ne ben petuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul Iya sutradarane. to. Kene Sri Uninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. Oh ngono. Ning gone Taman Kaputren. Heeh. Pun ngertos? Heh. Endi? Iya. Nek ngomong nek ngomong rada banter ki budek. Sri Uning ning gone taman iki udarasa. Udah. Kok udah iki piye to, Be? Udah rasa. Layak kok bener nek germo. Ngene lho, kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko. Iya. Begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku, ngambung aku, tapi aku tok gelem. Ora ngono. Sing wibawa ora gelem entok-entok. Ora ngono kok iso. Tondongane ana, tondongane. Ya, Mas. Nah, tondongane. Bersama ketoprak Sabta Mandala. Sampean. Dirasane ngeten. Hop. Ya, aku angen-angen ya. Kowe siap-siap. Ya. Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sri Uning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo Bisa, Sri Uning. Kosek. Kosek. Aku ora pengen metu. Kene ben angen omong-omong dhisik apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Kowe nek kene wis rampung kowe anggek muni bisa Sri Uning ngono. Ya ya. Aktinge dipasne. Apa bisa aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ning alam donya iki ora ana wong liya ning atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Yo, Wiratmaya. Ning Wiratmaya.
Dadi to Kang Mas Wiratmaya, kok gak teko-teko to ya. Mendah kene bungai rasa atiku. Wiratmaya! Wayang. Bisa Yai. Ono. Rene lho Mas. Balik ora konsen ae. Nek kene wis udara sapa bisa aku sandingan karo Wiratmaya. Kowe langsung metu bisa sih. Eling-eling. Ya. Mendah kaya bungae rasa atiku. Lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa Yai. Wiratmaya yo nyosor ae. Diajeng sini. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng sini dulu. Nyono ora ngira. Kok kelakon sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Aku ketoke salah kamar gitu. Sakek bungae lho. Bunga-bunga ngageti Wiratmaya kok mosok. Lah kok enek Wiratmaya iku sing ayu, sing alus. Lek Wiratmayane kaya Pak Dalang ganteng lho Wiratmaya mripate becik, mosok blangkone mendelep kok sing apik. Ya kudu diterimani kowe iki ya padha. Gak kok malah genteni mondol iki piye to iki. Lakone Diajeng Sri Uning tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning papan kene aku kelakon sowan ning Taman Kaputren Diajeng. Mula saka kuwi Diajeng Wah, greget iki, greget. Diajeng Sri Uning tak sengaja teko ning papan kene. Men urip, pakeliramu men urip. Kira Kangenku tanpa upama mergo aku kapang karo sliramu. Sing ngenongi Mas Yoyo wae. Ganggu wis. Mas sing apik Mas nggih. iya, ambiyen kulino siswa budaya. Ah nggih. Trotok terus. Sri Uning urung nyauri barang kok. Mas. Nah, iki lho rungokno kentongan kayak ngene iki. Aku tak mau belajar. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng Sri Uning. Kang Mas Wiratmaya. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oke, Pak De. Wah, telek. Mosok tumon Wiratmaya karo Sri Uning kok terus woyo-woyo iki lho. Ben iki lha apa kalau. Weh, mboten pasen iki. Aku salah Yo terus. kleru kabeh to. Sing Piye pas to apa sing contone pas? piye sing Aku sing ngentongi. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. monggo Tuk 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 tuk. Kang Mas Wiratmaya. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk tuk. Tuk tuk tuk. Ya. Keplater. Yese Wiratmaya kuwi ya. Wis ngendang ketoprak apa ora? Mayang karo iki tok. Hei! Kurang ajar. Madangkara. Madang karo iki tolak ukur. Aja Madang siji-siji karo. ingkang sinuwun Kang Mas
Cahyo Kuntadi iso Ibu Kesi. Ketoprak kaya ora toto. Val, Val. Val. Warai. Tulung dolen kendangin. Kowe mbayari wo piye kok ngongkon, Sing apik. Apa ra isin karo Ndoyi? Iya. Ndoyi pengibot. Oke dadi pengendang iki. Diajeng sining anu niki gandrunge sak karep nggih. Karep kenangan nih aku tenanan lagi ora. Pelok. Diajeng siruning. Kula wonten dawuh Kang. Tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal tak aturke. Perkawis menapa menika Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dene kang kapindho wong kang soleh kumpul ana, kang katelu surat Al-Milaqah. Kuwi tombo ati lho, ngawur. Piye wong padha pacangane Sing tenanan ngono lho. rukun Nisa. Kose pripun, Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Kuwi karo kae lho maksudnya. Karo kono. Karo kono. Mboten saged dong Mas, ndak duwowo kok Mas. Lah wis kare-kare piye. Pelok. Ben ono nuansa beda. Iki lho pelok iki lho Mas, pelok 6. Waduh ngerti 6 barang ae. Luroji. Iya. Kok ya apal Roji ayo. Pelok ya. Lagi ora pelok kok. Ora sing gone Anoman Obong. Anoman Obong niku lho Mas Asmara Dono nggih. Ngono taritane. Piye? Gelem Duh, tibone i. Gelem kowe tak rapi. Tibone i. Diajeng sriwene. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Lanang piye? Kok panas atiku. Aku ngeslot bandanono. Oh wedoan sobek aku ki ndek bojo kaya lutung. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu. Wirat moyo enggal bongko. Tapi lo gak gue to Pak? Lah mosok kowe kaya ngono apa? Kata-katamu iki yo Itu. Ah pelok kira ono sing bener. Diajeng sriuning Kula wonten dawuh tak Kang Mas gandrung Wiratmaya. sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Saged Bapak Mas Hadi. Lindronipun. Rukun Islam Karbo apa? Iki bawa pepeling sing katresnan lho. sin. Si Jeman yo kena gede. Si Jeman apa nyidam sari yo kena. Bawane sriuning lagune sriuning. Urung tau dikepruk sinden apa kowe? No. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya cocok. Diajeng. Wonten apa Kang Kula Mas? wonten dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresno marang pun kakang? Sumpah lahir tuh musing batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Aduh, wong ayune kaya ngono. Apa kena tak ugemi? Najan toh sampeane gundul tapi tresnaku lahir tekan batin. Kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apano gelem. Oh iya. Mbok enggal diapakno ngono lho. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika Tuban. Mboten nyono, mboten ngira swanten panjenengan endah saestu lho Kang Mas. Apa kaya ngono Diajeng? Inji. Jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ono liya ya mung kowe wong ayu. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggungan kanggo nandur ing katresnanku Diajeng. Kebacut.
Guyune iki sithik ae. Sing wibawa. Ngono. Truk. Aduh, ki apa to? Juk prangkung bojo negara bebela wirat moyo. Upama kowe kelakon dadi karo aku kowe nyuwun apa Diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil to Kang Mas. Mobil. Nggih. Apa yo kelakon Diajeng? Aku rene ngebes. kok yo. Aku rene ngebes bakon tuku mobil duwe sapa? Wirat Moyo sing sembodo. Lah pripun upami jenengan? Ayo. Kowe cara Kang Mas Wiratmoyo, benjing lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Aja kok Mas. mung mobil, nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. Estu atur panjenengan menika Kang Mas. Ya ngono bungah. Diajeng Sri Uning. Apa? Engko kowe gelem dhawuh karo aku kowe nyuwun apa? Mobil ambulan. Tenanan kok tenanan sing apik nyuwun apa Ya Diajeng? paling rambut turuti. Tak turut nyuwun apa sih? Gelak. Nyuwun apa? Ambulan ki mayit kowe kuwi tak. Ojo su to. Gelak. Kowe nyuwun apa sayang? Tenan apa ora iki? Tenan. Kowe nyuwun apa? Kula nyuwun Mobil. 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 Inggih, Tenan Kang Mas. kuwi. Inggih. Yo gampang, ben didukokno dalange Diajeng ya. Iki mau gelem nukokno. Kaya ngono. Berkorban buat teman iku sah, Pak. Sah telek. Kula pengen dipundhukne daharan sing weca. Dahar. Ini, Mam. Oh. Mangan Roti, kuwi roti. Kuwi roti. iki lho. Wis ora sah, sida, ora Gen sida. mundur, ya? Wis ora sida. Nyilek sik ya. Tak tukokno. Olah-olah nang Kuwi kene. anakku lho kuwi. Napa? Anakku kuwi. Lah, putane jenengan. Ha. Wis kebeneran ya, kok njaluk ijol pake ya. Ya. Duh. Gak usah wis, gak usah. Ora. Oh, barang Apa kowe colongan. gak seneng karo ambuku? Apa aku kurang wangi? Ngomong ngoto Diajeng. Upama besok Diajeng. Kowe jane uang apa Aedis Aegypti ora? Ayo. Ambune yo wangi ya. Terus